Duh Sang Theophilus, sedaya lelampahan ingkang dumados ing kalangan kita, sampun kula titip riksa lan kula serat ing buku dados cariyos ingkang tumata kagem panjenengan. Ing pangangkah saged panjenengan nguningani bilih sedaya menika wau saestu leres. Nalika Sang Agustus jumeneng nata agung ing Rum, lan nalika Sang Herodes jumeneng ratu ing Yudea, Gusti Allah ngutus malaikat Jibril manggi sawijining prawan saka Nazaret. Prawan mau aran Maryam. Aja wedi Maryam, awit kowe oleh sekanugrahan ing ngarsaning pangeran, kowe bakal ngandhek lan babar putra kagung, iku asmana Yesus. Kados pundi? Kula tasih prawan. Sang Roh Suci bakal nedhaki kowe, mulane putra kang bakal miyos iku bakal kasebut suci putraning Allah, kang kratone langgeng salawase. Maryam budhal menyang kutha ing tanah Yehuda perlu nuweni Elizabeth sanae kang uga lagi ngandhek lawan elok. Mbak Elizabeth, Maryam. Kadangku Maryam. Kowe iku wanita kang paling pinerkahan. Pinerkahono wae ing kandutanmu. Sebab nalika aku krungu salamu, bayi ing kandutanku gronjah kekirangan. Nyawaku ngluhurake Allah. Lan rohku bebunga ing Allah juru selametku. Wiwit saiki, saking turun bakal nyebut aku Rahayu. Warga Nazaret, Sang Noto Agustus ndawuhi supaya dianake cacah jiwa ing tanah jajahan Galileo lan Yudeo. Wong kabeh kudu ndaftarake diri. Tapi ciri-cirine ing kutha kelahirane dhewe-dhewe. Kita golek panginepan. Maryam mangkat menyang Betlehem ing tanah Yudeo, daftarake diri bareng karo Yusuf pacangane. Nanging ora entuk kamar panginepan, panginepan kang ana mung kandhang kang nista. Katarito ing jajahan kuno ana pangon-pangon kang njogo pepantaning kewane ing bengi iku. Dumadakan ana malaikat ing pangeran jumeneng ing sak cedhake sarta padha kasorotan cahya kamulyaning pangeran. Dina iki wis miyos juru slametmu ya iku Sang Kristus kang jumeneng Gusti. Para pangon padha rerikatan deleng sang jabang bayi kang sumeleh ing pamakanan. Yo pangon iku kang nyebarake Injil kang kawitan bab wiyose Sang Juru Slamet. Bareng wus ganep 8 dina, Sang Timur disupiti lan asmane katetepake Yesus. Yusuf lan Maryam banjur mbekta Sang Timur menyang Yerusalem, kataosake marang pangeran. Ing padalman suci ana wong mursid lan ngabekti marang Allah kang pinaringan wangsit dening Sang Roh Suci yen bakal ora mati sadurunge ndeleng Sang Kristus. Wong iku jenenge Simeon. Duh Gusti, sak menika abdi paduka kesah klayang tentrem rahayu. Kula sampun nyumurupi kawilujengan saking paduka. Bocah iki wis kapiji dening Allah. Kabar kaono kabeh. Sawise ngrampungake kabeh kang kudu dilakoni miturut angger-anggering turet, banjur padha ninggalake Yerusalem bali menyang Nazaret. Bareng Yesus suwis 12 taun, Yusuf lan Maryam mbekta Yesus menyang Yerusalem mahargya riyaya Paskah. Nanging bareng wayahe bali Yesus kantun dene Rama ibune ora ngira. Rama ibune bali menyang Yerusalem golek Yesus. Sawise 3 dina ketemu ing padalman suci lagi lenggah ana ing satengahe para alim ulama. Anake sapa iki?
kok wasis temen. Lari meniko momongan kulo. Saking Nazaret, kerso ngapunten menawi klatu wantun. Kabeh kang krungu podo gumun. Angger, yo kene kowe kok mangkono? Apa piyongmu golek kowe kelawan susah? Kenging menapa matur sikula, kula ora wajib wonten ing dalemipun Sang Rama. Sang Timur Yesus kondur ing Nazaret. Panjenengane saya mundhak wicaksana sarta antuk si Allah lan manungsa. Ing 15 taun paprintaning Sang Noto Tiberius, nalika Pontius Pilatus jumeneng gubernur tanah Yudea lan Herodes raja wilayah Galileo, Annas lan Kayafas imam agung, Gusti Allah paring pangandika marang Nabi Yohanan ing Oror Samun. Piyambake banjur njelajahi tlatah Yarden kabeh, ngundangake baptisan pamratobat murih apuraning dosa. Padha mratobato lan kabaptiso. Sama Allah bakal ngapura sesamu. Kaya kang tinulis ing kitab Nabi Yesaya. Ono suara ing oro-oro. Dawisno margining Allah. Lurung-lurunge lencengno. Saben jurang kaurukono. Gunung lan puntok karasakno. Kang menggak menggok lencengno, kang mendak mendukul rasakno, lan wong kabeh bakal weruh karahayon kang soko ing Allah. Kulo kedah ngelampai menopo. Nggih, kulo ngelampai menopo. Tetesane ulo bedudak. Kulo kadawan menopo. Sedano, pundi margining tobat niku. Sing duwe klambi loro. Menehono siji karo wong sing ora duwe. Lan sing duwe pangan sedekaho. Guru. Kula juru mbo beo. Kedah kados pundi? Aja mubung luwi kang wis katemtokake. Lan menawi kula kedah kados pundi? Ojo ngrampas duit ing liyan. Lan ojo meresopo wae. Nrimo ing belanjamu dewe. Menopo sampean Sang Kristus? Aku mbaptis nganggo banyu. Nanging ana kang kuasane ngungkuli aku. Nguculi agemi trumpah wae aku ora patut. Panjenengane iku kang baptis kelawan roh suci lan geni. Sampah kanggo nampi ana ing astane. Gandum katlumpukake ing lumbung. Dene mrambute kaobong. Sang Roh Suci nedhak Yesus pindho manuk doro. Nuli ana swara kang kaprungu saka langit. Iki putraning ingsun kinasih kang dadi kepareng ingsun.
nalika wiwit makarya Yesus yuswa 30-an kundur saka Yarden panjenengane kapenuhan ing Roh Suci lan katuntun roh menyang ora-ora samun banjur kagudho dening iblis 40 dina tanpa dar apa-apa. Iblis nuli matur mangkene, menawi panjenengan putranipun Allah kadhawuh no selo menika dados roti. Wis katulis, manungsa iku ora urip saka roti wae nanging saka sabdaning Allah. Iblis tumuli nggawa Gusti Yesus menyang papan kang dhuwur lan nedhake kabeh krajan ing jagat. Panguwas lan kamulyan menika sedaya, kula ingkang gadhahi lan kula saged nyukaken dhateng sinten kemawon ingkang kula kajengaken. Mila menawi panjenengan nyembah dhateng kula, sedaya menika badhe dados kagungan panjenengan. Wus katulis, sembahan Pangeran Allahira. Ya kuwi kang kudu sira bekteni. Iblis nuli nggawa Gusti Yesus menyang Yerusalem lan kajumenengake ing wuwungan padaleman suci. Menawi panjenengan putraning Allah, simonggo anjlok saking ngriki. Awit wonten seratan, panjenengane bakal ndhawuhi para malaikate nadai sira, supaya sikile ora aja kasandung ing watu. Wis katulis. Sira aja nyoba marang Gusti Allahira. Yesus nuli rawuh ing Nazaret panggonane nalika panjenengane kagulawentah. Angger. Dalem. Nuli rawuh ing papan pangibadah kaya adate ing dina sabat. Banjur keaturan maosake ayat saka kitab Nabi Yesaya. Awit ing sundes kapiji, ngasto kabar becik mring wong miskin. Ingsun uga kautus martakake luari wong kinunjara lan nglekake wong wuta. Ngluari wong-wong kang katindes. Ngundangake yen taun kang dadi keparenge pangeran wis tekan ditimangsani. Wah, ngiramake banget. Ayat iki wis kayak tenan ing dina iki, sajroning kowe padha ngrungokake. Kitab suci kayak tenan, nanging rak mung sang mesti, kang bisa nganepi janji iki. Kepiye kita bisa sumuruh? Kowe mesti bakal ngucapake parifasan marang aku. Hei dukun, waresno awakmu dhewe. Kabeh kang kok tindakake ing Kapernaum, iku tindakno uga ing tanah asalmu. Pituturku ing kowe, ora ana nabi kang kajen ing tanah asale dhewe. Srana ngendikan mangkono iku, Yesus nilakake yen panjenengane iku Sang Mesih kang jenebatan dening Gusti Allah dadi juru slamet. Ewa semono wong Yahudi padha ora nampani.
Wong Yahudi ngudi pisaning njero kaki Yesus menyang jurang. Nanging Gusti Yesus neratas saka tengahe wong akeh. Banjur tindak menyang Kapernaum kutha ing Galileo. Penjajahane Rum tetelo ing ngendi-endi panggonan. Bangsa Yahudi nganti-anti rawuh Sang Mesih kang bakal ngentas saka penjajahan. Tentrem rahayu ing kowe. Kagem ing panjenengan ugi. Kraumu bisa tak enggo, Simon. Monggo. Panjenengane ora nilai kita, Tom. Gusti mugi kersa ngandika. Ngandika, Gusti. Inggih, Gusti. Ngandika, Gusti. Ana wong loro ndedonga ing padeleman suci. Sing siji Parisi, sijine juru mupu beo. Wong Parisi ngadeg misah lan ndedonga mangkene. Matur nuwun Gusti dene kula sanes tiyang serakah sidro lampah bedang kados tiyang-tiyang sanes lan boten kados juru mupu beo menika. Kula siam kaping kalih seminggu. Saha kula misungsungaken prosdasan. Juru mupu beo iku ngadeg ana ing kadoan, temunga ing langit wae ora wani tumuli tebah-tebah dodo kanthi ngunjuk mangkene. Gusti kawula tiyang dosa kawelasana. Rungokno. Bareng padha mulih juru mupu beo iku kang kaanggep bener, dudu wong Parisi. Awit sapa kang luhurake awake bakal kaasorake? Sing sapa ngasorake awake bakal kaluhurake. Saiki mengawu menyang panggonan kang jero. Dalamu tibakno supaya oleh iwak. Oh, guru, sedalu muput kulonjolo. Ewa semanten, tanpa asing. Nanging kronopat dukun dawi. Kulong ingis tok agen. Yakobus, yuk kanan! Paduka tilar, Gusti. Kulo tiang dosa. Aja wedi. Wiwit saiki kuwi dadi juru amek wong. Moro sowan ing ngarsaning sun. Rungokno pangandikaning sun, temah siro bakal urip. Podho ngupaya Gusti Allah mumpung isih karso disowani. Podho sesambato mumpung panjenengane isih ana celakan. Wong duraka ninggalo dalane lan wong ala ninggalo pangrantamne. Podho meratobato temah dosamu kaapura lan uripmu bakal bungah sarta tentrem rahayu ngirit lakumu. Panjenengane rawuh mrene, delengen. Gusti Yesus, nyuwun tulung Gusti. Paduka wilujengaken. Anak kula estri utang ating mepejang Gusti. Monggo, monggo Gusti paring kawelasan. Nuwun sewu, Pak. Larinipun kelajeng tilar. Sampun ngrebeti guru malih. Aja wedi.
aku mandelo anakmu bakal selamat. Ojo nangis. Bocah ora mati mung turu. Ger. Tangio. Cahaya wanya no mangan. Piwelingku, ojo kok cerita no sopo-sopo. Sawuse iku, Yesus mirsa juru muku beyo karan Matius Lewi lagi lunggu ing gerbang kutho nampani setoran pajak. Yesus nuli minggah ing gunung perlu ndedonga. Ing kono panjenengane ndedonga sawengi muput. Bareng wis raina, Gusti milih murid 12 kang kasebut rasul. Simon kang uga kasebut Petrus. Lan Andreas sedulure. Yakobus. Lan Yohanan. Filipus. Bartolomeus, Matius, Thomas, Yakobus anake Alfeus, lan Simon kang karan wong Silot. Lan Yudas sedulure Yakobus. Lan Yudas Iskariot kang ing tembe lagu Didro.
Rahayu kowe kang mlarat amarga kowe kang duweni kraton ing Allah. Rahayu kowe kang saiki kaluwen marga bakal kawargan. Rahayu kowe kang saiki nangis awit kowe bakal gumuyu. Rahayu kowe menawa disengiti, disingkang-singkang lan diwawodo sarta dianggep ala ing wong amarga saka putrane manungsa. Padha bunga-bunga lan suka-suka amarga sanyatane gedhe ganjaramu ana ing swarga. Awit para nabi iya digawe mangkono dening para leluhure. Wes kabeh. Lha kowe he para wong kang sugih. Awit kowe wis padha tampa panglipur saka kasugihanmu. Dewe ora kepengin sugih. Mestine ora waras. Lha kowe kang saiki gumuyu, amarga kowe bakal nandang susah lan nangis. Bilai menawa wong kabeh padha ngalembono marang kowe. Awit iya kaya mangkono iku panggawene para leluhure marang para nabi palsu. Rungokno he kang rungokake pituturku, tresno marang mungsuhmu. Beci ana wong kang nyengiti marang kowe. Kang nyupatani kowe suwono berkah. Kang nyujanani kowe dungakno becik. Sing sapa nangani pipimu sasisih. Sisih pisan ulungno. Lan sing sapa ngrebut jubahmu cek ben ngepek kotangmu pisan. Wong kang jejaluk marang kowe weneh ana. Menawa barang darbekmu dijupuk wong, aja kok jaluk baline. Tandukno marang wong apa kang kok karepake tumanduk ing awakmu. Menawa kowe tresno mung marang wong kang nresnani kowe, iku kowe oleh pituwas sapa? Para wong dosa rak iya padha tumindak mangkono. Menawa kowe mbeciki wong kang padha mbeciki kowe, iku kowe oleh pituwas sapa? Para wong dosa rak iya padha tumindak mangkono. Piye, dene panjenengane ngemek wong iku, malah omong barang. Cici. Ora. Tresno marang mungsuhmu. Padha beci ana sarta siliyana tanpa ngarpar baline. Temah gedhe ganjaramu. Awit kowe bakal dadi putrane ngalah. Margo panjenengane sae tumrap wong becik lan wong ala. Dipodo ambek welasan, kaya ramamu iya ambek welasan. Gusti nyuwun tulung. Aja ngukumi, temah ora diukumi. Aja ngadili, temah ora diadili. Ngapura, temah kaapura. Paring ngopi tedah, Gusti. Weneono, temah bakal kawenean. Sebab ukuran kang kok anggo bakal kaanggo ngukur kowe. Wong buta ora bisa nuntun wong buta. Awit loro karone bisa nyemplung blumbang. Yo kini tatal ing mripate sadulurmu kok weruhi nanging balok ing mripatmu ora. Paduka tuntun, Gusti. Kula betah panjenengan sak menika, Gusti. Rahayu ibu ingkang garbeni sono sepi paduka. Luwe rahayu wong kang krungu pangantikaning Allah lan ngateake. Aku kepengen kenal wong iki. Rumangsamu apa dheweke iku sang mesin? Wong Parisi iki ngaturi dahar ing omahe. Luri Yesus rawuh ing omahe lan ngembul dahar sesarengan. Ayo bocah-bocah metu, ayo. Krungu ora metu. Lare-lare menika ndablek, tur demen ribet. Apa karepe mrene? Mbok, ra ngerti aku.
Lagi apa wong iku? Yen pancen dheweke iku nabi, mesti ning ngerti sapa kang gak biyo sikile iku. Dheweke mesti ngerti yen iku wong dosa. Aku ngerti sapa wong iki, Simon. Rungokno pituturku. Ana wong loro utang marang wong potang. Kang siji 500, siji 50 dinar. Gandeng karune ora bisa nyaur. Wong potang mau banjur nglilakake utange. Endi sing luwih nresnani wong potang iku? Kula kinten ingkang langkung kathah sambutanipun. Kowe bener. Delengen wong wadon iki. Aku teka ing omahmu, nanging kowe ora ngresiki sikilku. Mongko dheweke ngresiki sikilku nganggo luwe lan rambuté. Kowe ora ngarasi aku, nanging wong wadon iki ora kendhat ngarasi sikilku. Kowe ora nglengani sirahku, nanging dheweke ngrujuk sikilku nganggo lenga wangi. Bruhono, gedene katresnane nelakake dosane kang akeh iku wis kaapura. Nanging kang kaapura sedithik, katresnane iya sedithik. Dosamu kaapura. Kumandelmu mitulungi baliyo kelawan tentrem. Kula. Yesus tindak martakake Injil kratoning Allah kadherekake sakabate 18 lan sawetara wanita kang wis kawarasake anggone kasurupan demit. Yaiku Maria kang karan Magdalena, Yohana Sumaikusa juru gedonge Sang Prabu Herodes, lan Susana. Nanging Herodes raja wilayah Galilea kang katetepake dening pamarintah Rom ngunjara Yohanan Pembaptis sebab dheweke ngilikake anggone nikahi bojone sedulure. Piye? Wektal kula dumugi gerbang kita Nain, iring-iringan layon langkung. Ingkang pejah menika anak untang antengipun Mbok Rondo. Nalika Yesus mirsa tuwuh trenyuh lan welasipun, lajeng demek layon sarta ngendika, "Angger, tangiyo." Lare wau lajeng tangi. Lan kapasraken dening Yesus dhateng mbokipun. Matura, mengkene, paduka menika ingkang badhe rawuh. Menapa kedah nenggo sanesipun malih? Guru. Guru. Yukanan ngutus kula matur, menapa paduka menika ingkang pinisthi rawuh menapa sanesipun malih? Baliyo lan critakno apa kang kok deleng lan kok rungu? Wong buta bisa ndeleng, wong lumpuh mlaku. Rahayu wong kang ora kecuan ing bab aku. Pak, gendong, Pak. Gini, nyaku-nyaku. Bisa waro? Ya, aku waro Yesus. Ana wong metu nyebar wiji. Kang tiba ing pinggir dalan kapitak-pitak wong, lan dicucuki manuk nganti entek. Dene kang tiba ing padasan,
ya bakal tukul nanging jur garing margo ora oleh banyu. Kang tiba ing tengah eren, tukul bebarengan karo eri nanging jur mati kalindih. Wiji kang tiba ing lemah becik, ya tukul lan ngetokake woh, tikel satus. Gusti, kenging menapa to kok ngendikan mawi pasemon? Kowe diparengake nyumurupi kekeraning kraton ing Allah. Nanging mring liyan adapur pasemon, supaya nadyan deleng nanging ora weruh, krungu nanging ora ngerti. Pasemon mau tegese mangkene. Wiji iku pangandikane Allah. Kang tumiba ing pinggir dalan iku wong kang wis padha ngrungu, nuli iblis marani sarta ngilangi saka sadroning atine supaya aja padha percaya lan kaslametake. Kang tumiba ing padasan iku wong kang krungu pangandika lan nampani kelawan bunga, nanging ora ngoyot. Awit cethek pratayane. Bareng kena cobaning urip, banjur murtad. Kang tumiba ing eren iku wong kang ngrungokake pangandika nanging sajrone tukul iku tumuli kalindih ing rasa sumelak kasugihan lan kanikmatan ing urip temah ora bisa ngetokake woh kang mateng. Ana dene kang tumiba ing lemah kang becik iku wong kang sawise krungu pangandika tumuli nyimpen ing ati kang becik sarta cumadang temah metokake woh kelawan mantep. Ora ana wong nyemedian banjur ngurepi tumpu utawa ndekek ing lungan. Nanging mesti numpangake ing jodhok supaya madangi wong kabeh kang mlebu ing omah. Sebab ora ana barang kasidhem kang ora bakal kasumurupan, ora ana wadi kang ora bakal kawuruan teman kawiya. Mula patrapmu ngrungokke iku katekno. Amarga sapa kang duwe iku bakal kaparingan, nanging sing sapa ora duwe iku bakal kapundutan dalah apa kang kanyana duweke. Guru, Paduka dipun tenggo ibu sawo poro sederek paduka, wonten ing Jawi. Ibu lan poro sedulurku iku wong kang ngrungokake pangandikaning Allah banjur dilakoni. Ing sawijining dino, Gusti Yesus sesarengan karo poro sakabate, lan ngandiko, ayu, podo nyabrang. Sadruning lelayaran Gusti Kesaren. Ana ing ngendi pangandelmu? Katarito lagune wis tekan ing tanah Gerasa, ing sabrangi tanah Galileo. Oh.
Yesus, putra ning Allah ingkang maha luhur. Kawula nyuwun. Sampun. Misakit kawula. Sapa jenengmu? Legian. Gusti sampun nginten kawula ing curangin pecah. Keparang kawula sami lumebet ing pantan babi menika. Hei! Bani! Andep! Andep! Demit-demit mau banjur podo metulan manjing ing pantan babi. Juru sihir, tinggal no bangunan iki, tinggal no, nyingkir saka kene. Keparang kulon derek paduka, tengoh, pundi kemawon. Mulyo, cerita no kabeh kang ko alami. Gusti Yesus lan para sakabate nyingkir menyang kutha Betsaida. Nanging wong akeh padha weruh nuli nututi panjenengane. Barenggo suruh Petrus munjuk. Gusti, kadawuhono tiang-tiang meniko, sami kisah patus tegan lan pasi pengan ing dusun-dusun sakiwo tengeng riki. Awet panggilan meniko sepet. Kowe dhewe wae kang podo meneh mangan. Ingkang wonten namung roti gangsal lan ulam kalih. Pinujia duh pangeran Gustining sarwa dumados ingkang ngedalaken roti saking bumi. Kandane wong akeh. Aku iki sapa? Wonten ingkang mastani Yohanan Pembaptis. Ugi Nabi Elia. Wonten malih ingkang mastani salah satunggaling nabi ing jaman kino ingkang sampun wungu malih. Yen panemumu dhewe. Aku iki sapa?
Sang Kristus saking Allah. Ojo cerita sopo-sopo. Putrane manungso iku pinesti nandang sengsoro. Ditampik lan disedani. Nanging ing telung dinani bakal kawungokake. Apa ana kang arep melu aku? Kulo badhe nderek, Gusti. Nanging keparenga kulo pamitan rumiyin dateng brayat kulo. Wong kang wiwit mluku mongko banjur nulih memburi iku ora pantas tumrap kraton ing Allah. Sing sapa kepengin ngetut mburi aku, kudu nyingkur awake dhewe manggul salipi saben dina lan ngetutake aku. Sing sapa kumudu kudu ngreksa nyawane bakal kelangan nyawane. Sing sapa kelangan nyawane marga saka aku bakal nyelametake nyawane. Apa to untunge manawa wong duweni jagat iki kabeh nanging kelangan nyawane? Sing sapa isin merga saka aku lan piwulangku putrane manungsa ya bakal lingsem merga saka wong iku menawa rawuh kanthi kamulyane lan kamulyane Sang Rama serta malaikat suci. Satemene pituturku. Ana wong ing antaramu kene kang ora bakal mati sak durunge ndeleng kraton Allah. Nuli Yesus ngasto Yukanan lan Yakobus minggah menyang gunung ndedonga. Ing sajroning ndedonga, pasuryane katon sumunar lan agemane katon putih mencorong. Dumadaan ana priya loro imbal pangandika karo panjenengane, yaiku Nabi Musa lan Nabi Elia, kekarone ngatingal ngagem kamulyan. Paduka netepi kersanipun Allah. Panjenengane badhe seda ing Yerusalem. Bareng priya loro mau lagi padha arep mundur saka ing ngarsane, Petrus munjuk marang Gusti. Guru, kawula sami rumaos bejo sanget wonten ing ngriki. Mugi kawula sami kepareng damel tarub tiga setunggal kagem paduka. Sajrone matur mangkono iku banjur ana mega teka ngayomi. Bareng padha kalimputan ing mega mau, para murid padha wedi. Ing mega kuno tumuli ana swara keprungu mangkene. Iki putrane ingsun kang sun pilih, padha estokno dawuhe. Paduka pisahnya anak kula. Monggo, paduka pitulungi anak kula namung setunggal. Kula sampun nedha tulung dhateng para sekabat paduka supados nulung demit menika nanging sami mboten saged. Hei jinis kang ora percaya lan kang keblinger, nganti pira lawase nggonku kudu tetunggalan karo kowe lan nyabari kowe. Kawanan mrene anakmu. Oh.
Ini kok juga jadi resi, beda-beda. Mucal kawulo ndedonga, kados Nabi Yohanan mucal sekapatipun. Menawa kowe ndedonga munjuk mangkene, duh rama kawula wonten ing swarga. Asma Paduka kasucikna. Kraton Paduka rawuh, karso Paduka kalampahana ing bumi kados dene ing swarga. Kawula kaparing ana rejeki ing saben dintenipun. Saha dosa kawula kaapuntena kados dene kawula ngapunten tiyang ingkang kalepatan dhateng kawula. Sarta sampun katandukaken ing panggudha nanging kawalna saking piyawon. Podho nyenyuwuna temah bakal keparingan. Podho ngupaya temah bakal oleh. Podho totok-totok temah bakal kawenganan. Amarga saben wong kang nyenyuwun bakal tampa, lan kang golek bakal oleh. Tuwin kang totok-totok iku bakal kawenganan. Sopo to panunggalanmu kang jeneng Bopo menawa dijaluki iwak anake bakal mene ulo kanggo ijole iwak utawa menawa njaluk endhog diwene kala jengking. Dadi yen kuwi senajan ala ngerti ing paweweh kang becik marang anakmu, apa meneh ramamu kang ana ing swarga mesti bakal maringi roh suci marang kang padha nyuwun. Mulane aku pitutur marang kuwi, ojo podo sumulang ing bab uripmu, opo kang bakal kok pangan, lan ojo sumulang ing bab awakmu, opo kang bakal kok sandang. Amarga urip iku ajine ngungkuli pangan, lan badan iku ngungkuli sandang. Podo delengen manuk gagak iku. Podo ora nyebar lan ora nderep, uga ora duwe gudang utawa lumbung, ewa samono podo diparingi pangan dening Gusti Allah. Aji murak ngungkuli manuk-manuk iku. Sapa to wonge kang marga saka sumlange bisa nyambung umure sak asta wae, dadi yen kang sepele dhewe wae kowe ora bisa, ya gene dene kowe nyumlangake kang liya-liyane. Delengen kembang bakung iki kepriye anggone tuwuh? Padha ora ngantih lan nenun, ewa samono Raja Sulaiman sajrone kaluhurane agemane ora ngungkuli endahe kembang iku. Dadi menawa Gusti Allah ndandani suket ing ora-ora kang dina iki ana esuke kaobong, iku dipenganggoni dening Gusti Allah kaya mangkono, luwih maneh kowe, he wong kang cupet ing pangandel. Wewahi iman kawula Gusti, menawa kowe duweni iman sewiji sawi wae, kowe bisa perintah marang wit anjir iki, rungkat to lan tuman cepo ing segara, lan mesti bakal manut perintahmu. Kandungan iku pancen kudu ana. Nanging bilai wong kang njalari tekane, luwih becik wong iku dikalungi watu panggilingan,
banjur ditemplungake ing segoro ketimbang jalari sandungan tumrap salah siji wong kang ringkeh iki. Kratone Allah iku upamane kaya apa? Iku kaupamake wong kang dedher wiji sawi ing pakebonane, wiji iku banjur tukul lan dadi uwit nganti manuk-manuk padha nusuh ing pang-pange. Aku ora mudeng sing dipangan dikake. Ya kene kowe padha mangan lan ngombe awur karo juru pajak lan wong dosa. Wong waras iku ora butuhake dokter, mung wong sing loro. Tekaku ora ngundang wong sampurna supaya mratobat, nanging mung wong dosa. Monggo dipun lajengaken wonten sanesipun malih. Aja padha wedi he pepandan cilik, awit ramamu wis kepareng maringake kraton iku marang kowe. Barang tarbekmu dolono kabeh, banjur dedono. Gawe dompet kang ora bisa rusak, simpenen raja branamu ing swarga temah ora bakal kalong. Awit ora bakal ketekan maling, sarta ora bakal karusak dening renget. Amarga ing ngendi dununge bandamu ya ing kono dununge atimu. Ibu, sampeyan wis kawarasake. Kanggo nyambut gawe. Mula teko ing dina-dina iku. Nanging aja ing dina Sabat. He para wong lamis, apa panunggalanmu padha ora nguculi sapi lan kulbine saka kandhang kakiring ngombe ing dina Sabat? Apa maneh wong wadon iki kang tedhak turune Romo Abraham? Wis 18 taun lawase kabelenggu dening iblis. Apa ora patut diuculi belenggune ing dina Sabat? Ingkang utami, menopo ingkang kedah kula lampahi supados angsal gesang langgeng? Ya kene kowe ngarani aku utama. Ora ana wong kang utama, mung Gusti Allah piyambak. Kowe rak nyumurupi pepakon, sira aja laku jina, aja memateni, aja nyenyolong, aja ngucapake pasek sigoro. Ngajen ngono bapa biyungira. Menika sedaya sampun kula lampahi wiwit ane mila. Isih ana siji kang kudu kok lakoni. Dolen kabeh barang tarbekmu, sadekahno marang wong-wong miskin, temah kowe bakal sugih bondo ing swarga. Nuli mreneo melu aku. Wah, urat, kula dagang, sugih pisan. Ibu angele wong sugih bisane mlebu ing kratoning Allah. Luwih gampang unta mlebu ing bolonganing dom katimbang karo wong sugih bisane mlebu ing kratoning Allah. Lajeng sinten ingkang saged wilujeng? Apa kang mukal tumraping manungsa iku ora mukal tumraping Allah. Sayektosipun ing pundi kratonipun alam nika? Kratoning Allah iku ora rawuh sacara kasat mata kaya mangkono. Ora ana wong celathu, delengen. Ana ing kono utawa ana ing kene. Awit kratoning Allah iku ana ing kowe. Bakal tumeka wektune kowe padha kepengin ndeleng salah sawijining dinane putrane manungsa, nanging ora bakal bisa ndeleng. Kaya dene kilat gumebyar madangi langit sisih kono lan sisih kene, mengkono uga rawuhe dinane putrane manungsa. Nanging panjenengane kudu nandang sangsara akeh dhisik lan katampik dening jinis iki.
luwih gampang sirnane langit lan bumi katimbang karo bataling titik siji kang ana ing angger-anggere toret. Awit pituturku marang kowe, akeh nabi lan ratu padha kepengin nyumurupi kang kok deleng nanging ora kelakon, serta kepengin ngrungu kang kok rungu nanging ora kelakon. Kawula kedang nglampahi menapa? Kang katulis ing kitab suci kok ngerteni kepiye? Tresno marang pangeran Allahmu, kelawan gumolong ing atimu, nyawamu, iyo kekuatanmu, lan budimu, sarto marang pepadamu koyo awakmu dhewe. Bener, lakonono temah kuwi bakal urip. Lajeng sinten sesami kula menika? Dudu prajurit-prajurit iku. Apa Sang Nata Agung? Ana wong lumaku anjuk saka Yerusalem menyang Yeriko. Kadadeyan wong mau kabegal, diblejeti lan dipiloro nuli ditinggal setengah mati. Lah, ana imam lewat ing kono. Bareng meruwi wong mau banjur nyingkir. Mangkono uga wong Lewi kang pinuju liwat ing kono, deleng sedilo, banjur nyingkir uga. Nuli ana wong Samaria kang lagi lelungan uga liwat ing kono, bareng meruwi wong mau banjur ternyuh atine saka telase. Wong mau banjur diparani, tatu-tatune diperban nuli dikopoh lengolan anggur, banjur ditunggangake ing kuldine, digawa menyang ing panginepan sarta dirupi. Esuke kang duwe panginepan diwene duit rong dinar, sarta diweling supaya mula soro. Dene menawa ragate luwih gedhe, bakal kaganti lunas sak balene wong iku. Lah panemumu, saka wong telu iku endi sing dadi pepadane wong kang kabegal mau? Tiang engkang ulas dateng piyambakipun. Mula nglakonono mangkono uga. Cek ben bocah-bocah padha marani aku, aja kok penggak. Sebab wong-wong kang kaya mangkono iku kang duweni kratoning Allah. Satemene pituturku sing sapa anggone nampani kratoning Allah ora kaya bocah cilik iki, ora bakal lumebu ing kono. Sing sapa nampani bocah cilik iki atas saka jenengku iku nampani aku. Lan kang nampani aku iku nampani panjenengane kang ngutus aku. Sing kepengin dadi gedhe dadi obatu. Panjenengane Yesus saka Nazaret rawuh. Yesus. Yesus. Kedai pun Daud. You won't go with us, son. Karepmu kuwi dak kapake. Kawula seketan ning ali-male. Delengo. Kumandelmu wis mitulungi kuwe. Aku bisa ndeleng. Aku bisa ndeleng maneh. Aku bisa ndeleng. Ing sadruning Yesus tindakan menyang Yerusalem, akeh para wong golongan kang manggi panjenengane ing ngendi-endi panggonan. Wong akeh padha nyuwun supaya katedhake dalane karahayon, sarta padha nyuwun kawulang luwih akeh bab kratoning Allah. Gusti, paduka welasi kawula, priyayi iki nyata-nyata nabi. Inggih Gusti, paringa pangluaran. Inesio asmane. Kawula sami katon tuna imargi ning kalersan Gusti. Wong akeh padha wiwit nampani Yesus jumeneng Gusti lan gurune. Ing Yeriko ana juru mupu beya kang aran Sakius kang endhek dedeke. Dheweke kepingin banget weruh Yesus, mula banjur menewit. Iku rak juru mupu beya. Tinggal mudhuna Sakius. Awit dina iki aku arep leren ing omahmu. Inggih kula. Lho, kok kersa lerep ana ing omahe wong dosa? Mana kok kenal Sakeus?
Rungono. Setengah bandaku tak jakatake kanggo wong miskin. Dene menawa ono kang tak peres, bakal tak balekake tikel pengpat. Orang ngandel aku, kok ono jurumu ku beo balik ake beane, mokal iku, iya toh? Ing dino iki omah iki ketekan karahayon, awit wong iki ugo tedai romo Abraham. Ini putrane manungso iku rawe perlu nggolek ilan mitulungi rahayu kang katriwa. Rungokno. Kita arep budal menyang Yerusalem. Ing kono kabeh kang katulis dening para nabi bab putrane manungso iku bakal kayak tenan. Panjenengane dipasrahake marang wong-wong kafir. Bakal dipoyoki, disio-sio lan digawe pangewan-ewan. Sarto dipecuti lan disedani. Nanging ing telung dinani bakal rumane. Sanadyan panjenengane mirsa yen bakal disedani krana dosane manungsa, akeh wong kang padha giyak-giyak Sukarna memuji Gusti Allah kanthi swara-swara ing dina rawuhe kanthi neksen yen panjenengane iku jumeneng rajane. Murid-murid panjenengan kadha wono supados anteng. Rungokno, menawa nganti wong-wong iku padha meneng, watu-watu iku kang bakal padha nguwuh-uwuh. Astaga, pinter tahan apa panjenengane. Bareng tindake saya cedhak Yerusalem, trenyuh penggalihe mirsani kutha iku. Panjenengane banjur nuwun sarta ngendika. Ibu becike saumpama ing dina iku kuwi padha nyumurupi. Dalane tentrem rahayu emantene kuwi padha ora nyumurupi iku. Bakal tumeka wektune nalika mungsuhmu padha ngedheki kuwi ing sak kiwa tengenmu sarta ngepung lan ngesuk kuwi ing endi-endi. Lan ing sak jroning tembok-tembokmu kuwi bakal katumpes. Kowe lan anak-anakmu, sarto mungsuhmu ora bakal ninggal watu si jiwa itu mumpang ing watu liyane. Awit kowe ora nyumurupi wektu anggone Gusti Allah nuweni kowe. Padaleman suci ing Yerusalem minangka dalem pamujan wis malih dadi pasar kanggo dagang. Padaleman engson iku dalem pamujan nanging kowe padha ndadekake gua gegal. Kemen dengan kudu tulis. Tekno.
Tantangan tuwuh ndodro saka antaraning para panggedhene kaum politik lan agama, awit wong akeh padha nekseni yen Yesus iku ratu. Aku sumurup yen wong akeh padha ngagungake panjenengane kaya ratu. Ratu? Ratune wong-wong kere, sundelan maling. Kita wis ndeleng sadurunge, wong-wong iku teko padha gawe akon-akon, banjur lunga lan lalayane. Aja merem pripatmu, gelengen. Pandere rasane tambah saben dinane. Lan wong-wong padha kaya ratu. Pikiran wong iku kanggep ratu. Mula daelingake. Aja nganti wong iki gawe kisruh yen ora, kowe tak tangkep. Bisa uga dheweke bener. Saiki wektune kita ngadepi wong iku. Para pandereke Yesus saka bangsa Yahudi saya mundhak akeh, kaya dene undhake para wong kang kawlehake dene Yesus saka golongan Farisi lan ahli Toret. Mangkono uga undhake wong-wong kang mungsuhi panjenengane. Ing sajroning padaleman suci, Yesus mirsani mbok rondo kang miskin banget, lagi misung-sungake duit recehan rong igar. Apa ora bisa ditambah? Pituturku ing kowe. Rondo miskin iku misungsungake luwih akeh ketimbang wong liyane kabeh. Awit wong-wong liyane misungsungake saka kaluwiane, nanging rondo miskin iki misungsungake malah saka kakurangane, yaiku sak uripe kabeh. Kandakno, kanthi pangwasa saka dianggon nintake kabeh iki. Lan sapa kang maringi? Wangsulana dhisik pitakonku. Kandakno pambaptise Nabi Yohanan iku saka Allah apa saka manungsa? Apa jawab kita? Yen kita kondo saka Allah, dheweke bakal kondo. Yen ngono, yo kene kowe ora percaya. Yen kita jawab saka manungsa wong akeh bakal menturi watu marang kita. Amarga padha yakin yen Yohanan iku nabi. Kawula sami boten sumurep saking pundi. Yen mangkono aku iya ora bakal ngandani kowe panguwasaku iku saka ngendi? Kacarita ana wong kang gawe pakebonan anggur, nuli nyewake marang wong-wong tani, banjur ninggalake omah sawetara mangsa. Bareng tekan titi mangsane panen, banjur kongkonan baturi siji marang wong-wong tani, jupuk asil panen kang dadi pandumane. Nanging wong-wong tani iku ngebuki bature dikon baling lentung, mula banjur kongkonan batur liyane. Nanging batur iku uga digebuki sarta diwirang-wirangake lan dikon baling lentung. Wong iku banjur kongkonan maneh batur kang katelu, nanging uga ditatoni terus diuncalake metu saka kebon. Kang duwe kebon iku ngudu rasa, apa kang kudu tak tindakake? Aku arep kongkonan anakku kang kinasih. Mesthi bakal dieringi. Nanging bareng wong-wong tani iku meruwi tekane, banjur padha rembukan. Iki ahli warise, ayo dipateni cek ben warisane tiba ing kita. Dipun ajengaken. Anake diuncalake saka kebon. Banjur dipateni. Terus kang duwe kebon arep matrapi apa marang wong-wong mau? Dheweke bakal teko lan numpes wong-wong mau dene kebon anggure disewakke wong liya. Banjur apa tegese nasiki? Watu kang tinampik dening para juru gawe omah iku wis balik dadi watu pojokan kang aji banget. Sing sapa tiba ing watu iku bakal ajur mumur. Lan uga sing sapa ketiban watu iku iya bakal ajur dadi lebu. Guru, kula mangertos yen pangandika lan piwulang panjenengan leres. Kula mangertos panjenengan boten patos pangalembananing tiang, nanging panjenengan mucal kayektosan pangandikanipun Allah. Lajeng menawi kawula sami saos paos dhateng Sang Nata Agung menika kepareng menapa boten? Katos-atos Gusti, piyambakipun nyekolong panjenengan. Aku tuduhana duit dinar. Gambar lan tulisane sapa ing dhuwit iki? Yen mangkono aturna marang Sang Nata Agung kang dadi kagungane Sang Nata. Lan marang Gusti Allah kang dadi kagungane Gusti Allah. Ayo, anu apa-apa kowe? Bareng wis cedhak dinane riyaya roti tanpa ragi kang kasebut Paskah iku,
Yesus banjur ngutus Petrus lan Yohanan nyawisake bujana Paskah. Aku wis kepengin banget mangan Paskah iki bareng karo kowe kabeh sadurunge aku sangsara. Pituturku ing kowe, aku ora bakal mangan iki maneh nganti tumeka kayektenane ana ing kratone Allah. Pinuji asma Paduka duh Pangeran Allah Gustining sarwa tumados. Ingkang ngedalaken anggur saking wetipun. Tanpa nono lan edumen, pitutur kuing kue aku ora bakal ngumbi pamuntuning wit anggur maneh nganti kratoning Allah rawuh. Pinujio asmo Paduka duh Pangeran Allah, Gustining sarwa tumados, ingkang ngedalaken roti saking bumi. Iki badanku kang kaparingake margo saka kowe. Iki tindakno minangka pangeling-eling marang aku. Tuwung iki perjanjian anyar kang karono getihku, kang kawutahake margo saka kuwi. Nanging, lah tangane wong kang ngulungake aku, nunggal karo aku ing meja kene. Putrane manungsa pancen kudu kaulungake, sedo miturut pepestening Allah, nanging bilai wong kang jalari anggone kaulungake. Ora bisa. Moka. Sinten ingkang lampah cidro menika Gusti? Kang dhuwur dhewe ing antaramu. Iku dadi kang anom dhewe. Lan kang dadi panuntun dadi kang ladeni. Amargo sapa to kang luwih gedhe, kang linggih mangan, apa kang ngateni? Ra kang linggih mangan, nanging aku iki ana ing tengah-tengahmu kaya dene kang ngateni. Kowe kabeh padha urip bebarengan karo aku, ing sakjroning aku kena kudu rencana. Mula aku kepareng maringake kraton marang kowe, kaya dene ramaku wis kepareng maringake kraton marang aku. Kowe bakal padha mangan lan ngombe tunggal sameja karo aku ana ing kratonku. Lan kowe bakal padha lungguh merintah 12 taler Israel. Lajeng mboten wonten ingkang lampah cidra. Simon, Simon sumurupa, iblis adreng anggone nyoba kowe kabeh kanggo misahke kang becik saka kang ala, kaya dene wong tani napeni gandum kapisahke saka dedak. Nanging kowe wis ndak dongaake supaya percayamu ora ilang. Lan kuwi menawa mratobat para sedulurmu santosakno. Gusti, kawula rilo dipun kunjara kaliyan Paduka. Lan sinaosa pitutur kuwi Petrus. Ing kowe Petrus, ing dina iki bakal ora ana jago kluruk sadurunge kuwi nyilaki aku rambah kaping telu. Nalika kowe padha kautus kaira ora nggawa apa-apa, apa kekurangan? Boten, boten babar pisan. Nanging saiki sing sapa duwe dompet utawa kantong kagawa, lan kang ora duwe pedhang ngedolo jubahe kanggo tuku. Pitutur kowe ing kowe wis tinulis ing kitab suci panjenengane kapetung wong duraka, lan kang katulis tumraping aku iku lagi kelakon. Lah, menika wonten pedhang kalih, Gusti. Wis to cukup.
Poro pangareping imam lan ahli turet podo kulit dalan, anggone bisa nyidani panjenengane. Yudas kang peparap Iskariot, panunggalane sakabat rolas, banjur karasuk ing iblis. Yudas nuli lunga nemoni pangareping imam arep ngulungake Yesus. Dene Yesus ngilar Yerusalem, lan tindak menyang Gunung Zaitun perlu ndedonga. Ndedonga supaya kowe aja tumiba ing panggodha. Yudas Iskariot ngedol Yesus kanthi rega 30 sekel seluka. Yesus mirsa yen ditimangsa anggone sida minangka tebusan tumrap dosane wong akeh, wis saya cedhak. Nuli Yesus ndedonga. Romo, menawi paduka marengaken, mugi tuwung menika kapundhuta saking kawula. Nanging sampun pikajeng kawula, namung kersa paduka ingkang kalampahana. Banjur dikatingali malaikat saka ing swarga nyantosake panjenengane. Riwene nganti kaya tetes sing getih kang padha tumiba ing lemah. Kini kowe padha turu. Tangio. Padha ndedonga supaya aja tumiba ing panggodha. Apa serono nucup mangkene anggonmu ngulungake putrane manungsa? Gusti, napa pareng kula pedang? Ayo cekelan wong iki. Wis to cukup. Apa aku kok anggap begal dene kowe padha teko nggawa pedang lan pentung? Saben dina aku ana ing pedalaman suci kowe ora padha nyekel aku. Pancen saiki wektumu tumindak. Awit panguasane pepeteng nguasani kowe. Cekelen wong iki. Jaganan sing bener. Yesus kabeto menyang plataran dicecenges para prajurit. Kaya dene patrape nyenyenges marang rajane wong Yahudi, kagawe pangewan-ewan. Iki jubah temane sang ratu. Hah. Gandano, opo kang bakal kakon? Opo kowe arep nyelametake aku kabeh sang minulya? Arep nyelametake? Wong iki iyo sing bebarengan karo Yesus. Aku babar pisan ora kenal wong iku. Aku meruhi dheweke bebarengan.
Poro abdi ingkang asor. Kados pundi prayoginipun atur panghormat. Kowe rayo panunggalane to? Ora, dudu aku. Tenang, wong iku pancen panunggalane Yesus. Lan uga dheweke iku wong Galileo. Aku ora ngerti karepmu. Apa sing kok omongake iku? Yesus banjur mingir mirsani Petrus. Petrus nuli kelingan pangandikan Yesus marang dheweke. Sadurunge jago kluru ing dina iki, kowe wis nyelai aku kaping telu. Kawula nyuwun, mugi paduka kersa ndoaken sih palimirmo paduka dhateng kawula. Nyondongi sih rahmat paduka ingkang mekaten agengipun. Paduka ingkang ngapunten durakaning para leluhur kawula, ingkang balela nglawan dawuh pangandika paduka. Paduka paring duka, ewu semanten paduka boten negaken sami katumpes. Awit krono katresnan paduka lan krono prajanti sarto kastian paduka piyambak, paduka milujengaken para leluhur kawula. Sopo kang bugi kowe bedheken ramalan? Sopo kang bakal kebuki kowe maneh? Cukup. Lereni, kawanan ngadep radatan ing agomo. Ayo tangi. Poro pradatan ing agomo, podo sapa temon, perlu ngajuake pitakonan marang Yesus. Jawab, apa kowe iku Sang Kristus? Senadyan aku ngandani, kowe bakal padha ora ngandel. Lan saumpama aku pitakon kowe iya bakal padha ora mangsuli. Nanging wiwit saiki putrane manungsa wis lenggah ana ing satengening Allah Kang Maha Kuwasa. Yen mangkono kowe iku putraning Allah, kowe dhewe ngandhakake. Sopo kang meneh dhewe wenang ngomong mangkono iku? Kita wis padha krungu dhewe saka pengucape. Kita ladekake marang Sang Pilatus. Yo, ayo kita go. Maju. Wong kabeh banjur padha mbekta Yesus ngadhep marang Pilatus, salah sijining panggedhe ing negara Rum kang paling kejem, kang wis nyalepake wong ewon cacahe. Apa perlumu mrene? Esuk-esuk mengkene, kula sami nyepeng tiyang menika awit nasaraken tiyang kathah. Piyambakipun damel kisru ing padha lemah suci. Kau kok menapa tiyang menika? Mari ngono pauku. Tumraping aku, wong iki ora tinemu kaluputane. Kula sami manggihaken kalepatanipun, menging rakyat ngaturaken paus dateng Sang Noto Agung, ngakenaken Sang Kristus Ratu. Ratu?
panjenengan ratunipun tiang Yahudi? Panjenengan sampun mastani. Iya mbak ipun mimiti ing Galileo. Masa menika dumugi ing mriki. Ing Galileo? Apa priyayi iki saka Galileo? Yen mangkono, cek ben Prabu Herodes kang ngurus. Panjenengane isih ana ing Yerusalem to? Aturno sang Herodes. Kowe iku sapa sejatine? Sapa kang kok sebut muridmu iku? Katuturake dening wong akeh, yen kowe kerep nindakake mujizat. Coba gawe mujizat saiki. Sang Prabu, piyambakipun menika nasaraken tiyang kathah. Pangakenipun piyambakipun menika ratu. Wong iki ratu? Engkang Minulya. Kepukono. Balik no marang Pilatus. Iki bebengkone. Priyayi iki orang lakoni kang patut kau hukum mati. Mula mung bakal dak ajar banjur dak luari. Panjenengan wajib luari tiang setunggal. Ing pinten riyatin menika? Kaluarana Barabas. Barabas. Lan kasirnakno tiang punika. Inggih, kaluarana Barabas. Kowe, maju tono. Wong akeh terus bengok-bengok kanthi swara desek supaya Yesus kasalipa. Temah Pilatus mutusake hukuman mati tumrap Yesus. Nuruti panjaluke wong akeh. Dheweke ngluwari Barabas kang kakunjuro krana gawe rerusuh lan raja pati. Sarta ngulungake Yesus marang wong-wong mau supaya kasalip. Mundur, ayo mundur.
Minggir, ayo. Kau ini jalan. Hei, ayo minggir. Koe, sapa aranmu? Simon saking kiri itu. Genteni dheweke. Rantas italine. Koe, pikulan. Ayo babu. Hei, anak-anak ewadon Yerusalem, ujo nangisi aku. Tangisono awakmu dhewe lan anak-anakmu iku. Sebab menawa kaya mangkene iki panggawene wong marang kayu kang urip, saya maneh kang garing bakal dikapakake. Ah, Pangeran, ditulungi panjenengan. Kula dongaaken panjenengan.
kaapunten tiang-tiang menika Rama. Awit boten mangertos panda melipun. Wong liyo dislametake. Cek ben saiki nyametake awake dhewe. Yo. Selamat nawamu dhewe yen pancen kowe Sang Kristus. Endi mujizatmu? Ayo takno. Yo. Wuduno saka salib iku. Yesus kasalib ing antarané durjana loro, nggenepi nubuat kaya kang wis kaweca déning para nabi ing atusan taun sadurunge kelakon. Iki jubah elok, ora sak baene. Kene cepet, ojo disuwe. Aku dhewe usul. Ayo kita undi bae. Becok kowe menang. Arep kok apake jubah iku. Ing sandhuwure mustakane ana tulisan kang unine mangkene. Iki ratune wong Yahudi. Selamat no awakmu yen kowe nyoto ratune wong Yahudi. Kowe ra Sang Kristus to. Selamat no awakmu dewe. Lan aku apa kowe ora wedi marang Allah? Panjenengane nampa paukuman kang padha karo kowe. Mongko ora kagungan salah. Menawi rawuh ing kraton Paduka. Kae ngetono kawula. Duh Yesus. Aku prajanji. Dina iki uga kowe bakal bebarengan karo aku. Ing Pirdus. Wektu iku ayah awan. Lan pagawa nglimputi satanah kabeh 3 jam suwene nganti jam 3 sore. Baing padaleman suci suwe ing tengah dadi loro.
Ingaso patuko. Kawulo pasrahaken. Nyowo kawulo. Bareng panggedining prajurit nyumurupi lelakon iku, tumuli ngluhurake Gusti Allah, pangucape pinujio asmane Allah. Nyoto yen wong iki tanpa kaluputan. Yusuf saka Arimatea, warganing Pradoto Agung wong kang becik lan mursid, kang ora melu nyarujui tumindake Pradoto, oleh idin saka Pilatus, kanggo nyarekake layone Yesus ing kubur, sadurunge dina pacawisan kang diwiwiti wayah surup. Nuwun sewu, kula sami nderek ngendhapaken layenipun Gusti. Oh, mboten dados menapa. Sumangga, dinten sahabat sampun celak. Ing dina Minggu wayah esuk umun-umun, wong-wong wadon mau padha menyang pasarian nggawa anggi-anggi kang wis kacawisake. Wong-wong mau padha meranggoni watu tutupe pasarian wis kaglimpangake. Bareng padha lumebu, layone Gusti Yesus wis ora ana. Kene kowe padha golek ikang gesang ana ing antaraning kang mati. Panjenengane ora ana ing kene, wis wungu. Elinga marang apa kang wis kapangandikake marang kowe kabeh nalika isih ana ing tanah Galileo. Putraning manungsa bakal kaulungake marang wong-wong dosa, kasalib sarta wungu maneh ing telung dinane. Layone Gusti kita ilang. Apa? Layone Gusti ilang? Malaikat loro nyedaki mencorong kaya srengenge lan ngendika, "Yo kene kowe golek ikan gesang ing antaraning kang mati. Tenan." Prajaya. Prajaya. Aku kabeh meruwi. Lunga nyatakno dhewe. Pasaryane kotong, Gusti wis miyos. Petrus, ngandelo.
Yesus ngetingal marang sakabate loro. Para sakabat mau nuli bali manggi sakabat liyane kanthi sukurna. Nyoto, Gusti wis mumu lan ngetingal marang para sakabat. Aku kabeh pangling karo panjenengane. Uga wektu ing dalan nalika Gusti nyuwil-nyuwil roti. Aku wiwit ilmu. Maus, kok aneh panjenengane tindak menyang kono? Tentrem rahayu ing kowe kabeh. Yo kini atimu melang-melang. Apa sebabe kowe mangu-mangu? Gelengen, tanganku lan sikilku. Ruwono yen iki aku dewi. Grayangono lan kui bakal sumuru. Awit memedi iku ora duwe daging lan balung kaya kang kok deling ing aku. Iki pituturku sing dak kandhakake nalika aku isih nunggal karo kowe kabeh. Kabeh kang katulisan tumraping aku ana ing Toret lan kitabe para nabi sarta Mazmur iku kudu kayektenan. Iki kang katulisan. Sang Kristus pinesti nandang sangsara lan wungu saka sedo ing telung dinane. Lan atas asmane, pawarto bapa meratobat lan pangapuran ing dosa kudu kaundangake marang sakabehing bangsa kawiwitan ing Yerusalem. Kowe kabeh kang dadi seksine, lan kowe bakal padha tak kirimi apa kang kajanjake dening Ramaku. Nanging entenono ing Yerusalem, nganti kasekten kang saka ngaluhur kaparingake ing kowe kabeh. Pangeran berkahi lan ngrekso kowe kabeh. Sakabehing panguwasa ing swarga lan ing bumi wis kaparingake marang aku. Mula padha lunga, sakabehing bangsa padha dadekno siswaku lan padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Apa dene padha wulangen, apa kang wis dak dawuhake marang kowe kabeh? Tah aku tansah nunggal karo kowe nganti tumeka ing wekasaning jaman. Amin.